Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, Jumat berkah. Hari ini dapat amanah dari teman peduli, teman dari Belanda membagikan sembako. Hari ini bisa buat Ilham ya, yang sejak lahir disabilitas, yatim. Ini hidup sama neneknya yang sekiranya umur 15 tahun. Alhamdulillah dapat membagikan sembako ke Ilham ya, atau ke neneknya untuk apa, makan setiap hari. Terima kasih peduli teman dari Belanda, semoga membawa keberkahan, barokah buat yang memberi dan yang diberi. Amin ya rabbal alamin. Jenengmu sapa? Erin sapa? Eh? Tuti. Tuti. Kowe mas maaf rong? Erlin Tuti ini hidup sendiri, nggak punya bapak, nggak punya ibu, kakaknya tidak ada. Ini tetap ada apa, di rumah tetangganya. Iki anak anu ya, sembako ya, saya meneng diam, dia meneng. Iki sangka peduli teman dari Belanda. Iki ya. Heeh, kok sing masakne nyeluk sapa? Mbak. Heeh, Mbak Rohma. Kayak kowe engko makame nggon Mbak Rohma ya. Heeh, kowe mas mandi apa rong? Mbak Mang. Mang. Ayo kok aja dolanan lho ya. Nggih. Panas-panas usume enek setan lho. Ya. Heeh. Sik meneng ae, aja didelok iki ngene. Wis, Mbak. Wis. Selamat sore, alhamdulillah ada teman peduli dari Belanda membagikan sembako. Saya sebagai amanah harus memberikan kepada yang bersangkutan, Pak Sulis nggih. Pak Sulis Cerabak yang hidup sendiri. Nah, tidak ada saudaranya. Ini masalah makan, ini tetangga yang kasih. Semoga teman peduli Belanda membawa keberkahan barokah bagi yang menerima juga yang memberi. Amin ya rabbal alamin. Wes. Yo. Wes. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada sore hari ini dapat amanah dari teman Belanda membagikan sembako kepada Mbah Sukati yang hidup sendiri, yang anaknya sudah tidak ada. Alhamdulillah memberikan sembako membawa keberkahan barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Ini ngasinan nggih, Bang, ya? Nggih. Ya Allah, alhamdulillah, titik yang keempat ya, kan ada lima titik dari teman Belanda, ini yang keempat, tinggal satu lagi nanti di Brausiman. Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, selamat sonten, Mbak. Nggih, matur Iki nuwun. enten sembako saking temen peduli dari Belanda, Mbak. Alhamdulillah. Kagem jenengan, Mbah Ki Tun. Belanda ya. Nggih. Ya kok ciduk temen lho. Nggih, niki napa niku terakhir, Mbah? Niki titik terakhir. Wau kan lima titik. Kula napa dapat amanah dari konco Belanda menyalurkan sembako ke Mbah Bae. Ngoten niku wae niki pun terakhir kagem jenengan, regane pun papat kula pun mider dugi pundi-pundi. Yo. Ya, niki kagem jenengan mugi-mugi berkah barokah. Amin. Nggih. Nggih, berkah barokah amin. Nggih. Jenengan diparingi Nggih, kuat. Amin. Selamat, amin ya seger Rabbal kewarasan Niki ibu nggih, wayahe. Mbah Tun niki mbrau hidup sendiri tanpa anak, tanpa suami. Niki masalah maem niki mungkin pakai saudaranya yang ngurusi ngoten nggih. Nggih. Selamat sonten, selamat Nggih sore. niki sing ngurusi asal duwe sembako asal nggih buruk mriku. Nggih. Wong Niki pancen. Mbah nggih. Alhamdulillah.